Nuwun sewu, dereng nepangaken nami kula Sifan Rodo Falah, nomor absen kali 29, kelas kali welas AKL kali. Mriki kula badhe njelasaken utawa njlentrehake babagan tembang gembu. Sing pisan, gembu kabentuk saka tembang tambu, embu, lan tembung kang awanda embu. Watake tembang gembu yaiku kakeluargaan utawa akrab sumadulur, ngandharake tantangan kang kereng, cocok kanggo ngandharake bab-bab asipat paseduluran, pitutur, piwulang, lan kekarep. Makna saking tembang gembu yaiku nggambarake watak pawongan kang ancik dewasa utawa pribadi kang sansaya dewasa mula isa njumbuhake kabutuhan lahir lan batin, kaluarga utawa tansah menehi pangerten. Paugeran tembang gembu yaiku duweni guru gatra kang gangsal, guru wilangan lan guru lagune yaiku 7U, 11U, kali welas I, 8U, lan 8O. Salajengipun kula badhe nembang tembang gembu kang tema pendidikan, kang pandamelipun cakepan kula. Supaya urip maju dadi bocah sregep sinau, ilmu iku penting kanggo dalan urip. Ayo cah padha sinau, yen wis pinter ojo sombong. Cekap semanten panjelasan saking kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.